Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi awfa likulli amalin jazain khairan fa khairun wa in syarran fa syarrun. Assalatu wassalamu ala sayyidina wa habibina wa qurrati ayunina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa ashabihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi at-tahirin ajma'in, amma ba'd. Para kiai, para tiyang alim, para ibu nyai, sesepuh bini sepuh, tokoh agama, tokoh masyarakat, jabat pemerintah, Bapak Ibu keluarga besar Masjid Ashabul Karim, wabil khusus yang mulia yang terhormat Romo Kiai Haji Fanani, yang mulia yang terhormat Bapak Kepala Wilayah Kecamatan Srengat, yang mulia yang terhormat berkenan hadir Ibu anggota DPRD dari Partai Demokrat, pejabat kelurahan desa pejabat kelurahan Dandong, segenap pengurus takmir masjid, grup sholawat, duyo kemawon ingkang kula hormati. Malam hari ini kita bersama hadir, niatan tujuan kita sami nggih punika ibadah. Mugi-mugi hadir kita betul faidah maslahah hasanah fiddin wa dunya wal akhirah. Sholawat ma'asalam mugi tansah kunjuk wonten ngarsa dalem Rasulullah. Rasulullah sampun mulang kita supados urip kita barokah, selamat donya ugi selamat wonten akhirat. Kula saking ploso Selopuro dipun timbali kapure sowan wonten majelis menika sekedhik nambahi jangkepi genepi hajat panjenengan malam hari ini peresmian Masjid Ashabul Karim. Ashab niku maknane piro-piro konco, karim niku maknane terkasih, beberapa teman terkasih. Iki sing gawe jeneng roh ora artine iki mau. Para hadirin ingkang kula hormati, wau kula didhawuhi kengken munggah teng mriki kuwathah cah cilik-cilik terus lek ku pidato ki lho piye ya lho. Mejane wis ra enek ngene, wis otomatis ombene ya wis mesti ra enek kuwi lho. Lah umpama enekne ora dijukuki cah cilik-cilik iki. Dunia anak-anak itu bukan dunia ngaji. Cara ngaji ya mboten ngeten iki. Sing perlu ngaji kuwi lho, sing kudungan-kudungan kuwi lho. Iki lho. Kula niku lek kon ngaji teng SD niku mesti kula tangleti. Teng MI bareng mesti kula tangleti. Niki sing ngrungokne bocah-bocah napa wali murid. Lek bocah-bocah aku ora sanggup aku. Lek bocah cilik iki dijekne ya bakal rame ae to. Pun para hadirin ingkang kula hormati, kula badhe matur setunggaling dawuh Kanjeng Nabi. Niki mengke lek empun kula aturne nggih kula anggap cukup. Kanjeng Nabi dawuh, atani Jibrilu alaihi salam faqala ya Muhammad isma syi'ta fa innaka mayyitun wa ahbib man syi'ta fa innaka mufarikuh wa'mal ma syi'ta fa innaka majziyum bih. Kanjeng Nabi dawuh, suatu hari malaikat Jibril iki teka nang omahku. Banjur malaikat Jibril dawuh, hei Muhammad, uripo sak sirmu tapi ilingo awakmu bakal mati. Hei Muhammad, demeno karo sapa tapi ilingo sing kok demeni bakal kok pisah. Hei Muhammad, wis to nglakonana apa tapi ilingo sing lakoni bakal dimintai pertanggungan jawab. Yang pertama wasiat malaikat Jibril datang Kanjeng Nabi. Niki maknane wasiate malaikat Jibril datang umat Kanjeng Nabi.
Sing pertama isma syi'ta fa innaka mayitun. He umat Muhammad uripa sak sirmu. Salat karepmu, ra salat karepmu. Ibadah karepmu, orang ibadah ya karepmu. Maksiat karepmu, gak maksiat ya loman karepmu, cetil ya wis ta uripa sak sirmu. Hadis ini seakan-akan malaikat Jibril iki nglulu teng manusa. Wis ta sak sirmu, wis ta sak sirmu. Yo, sak sirmu. Owe pengajian mulih ya karepmu sampai bar ya. Wis ta Bu anggota dewan sampe nyangoni aku ya karepmu. Ra nyangoni ya karepmu. Aku winginane petuk anggota dewan PKB teng Batu mulih nyangoni aku. Nyapa ning Batu. Mosok ning Batu. Mosok kene arep kalah karo Batu. Sing ora penak niku kalimah bare fa innaka mayyitun. Uripa sak sirmu tapi ilingo awakmu ki bakal mati. Sing ndak penak iki lho. Awake dhewe ki bakal mati. Dunia ini akan kita tinggalkan. Mati adalah akhir episode urip kula karo panjenengan teng donya. Mati itu memutus angan-angan, cita-cita, keinginan kula karo panjenengan ki jenenge mati. Ilingo awake dhewe ki bakal mati. Bu. Cara jenengan ditawani urip ning donya umur dawa karo umur cendhek milih pundi sampean? Bu. Cara dikongkon milih umur dawa karo umur cendhek milih pundi? Saiki pilihane telu pamane. Umur dawa apa umur cendhek apa ora mati-mati? Loh, napa enek Pak wong ora mati-mati enek? Mati ki nek ketoke hakikate jek urip. Teng Blitar niku enek makom jenenge makome Pak Karno. Kula ngen-ngen Mbah Yai Panani Pak Karno ki mati nek ketoke hakikate jek urip. Lah bendina ki lho nampa tamu. Lah tamune ki teko Blitar, luar Blitar, Jawa Timur, luar Jawa Timur. Lho Pak Karno ki lho wis mati, tapi bendina nampa tamu kaya wong urip. Lah awake dhewe ki lho urip ora tau nampa tamu kaya wong. Leh, Pak Karno kita ngomong ya Allah wis sedo, tapi bendina dibahas wong. Cah SD bahas, SMP bahas, SMA bahas, cah kuliah bahas, warung kopi bahas, nang perapatan bahas, ning pos kampling bahas. Pak Karno iki wis mati, tapi bendina dibahas wong kaya wong urip. Lah awake dhewe urip ora tau enek sing bahas kaya wong. Masya Allah, Pak Karno iki. Pak Karno ki lho yu rungokno, foto niki lho didol payu. Padahal wong wis sedo, jajal yu fotomu gedhekno dolen. Mulak wong-wong do girap-girap lakan. Pak Karno ki ya Allah, ketok-etok Pak sedo. Hakikate iki jek urip. Lah bendina napa tamu kaya ngono kae ya Allah. Bendina dibahas uang. Jenengan ki ra tau nek sing bahas, nek sing bahase kadang anak iki dirungokne ra penak. Ibu iki nyiyet. Ya. Sampeyan pirsa Gus Dur ki lho. Ya Allah tamune kaya ngono kae. Sampai ditutup lho ini Gus Dur ki tamu ki sampai ditutup. Gak oleh, ada jam-jam tertentu. Lho Gus Dur ki wis sedo tapi kaya wong urip. Adik teko kono ki kabeh nahlil, adik sitoke mulih ra enek sing digawani berkat iki lho.
Kok ya Allah. Jajal yu ngenekno sewon ngono, tanggamu undangan ra kok gawani berkat geger. Sumpah mlebu ning TikTok iku lak. Lah tenan. Jadi Gus Dur iki masyaallah wis sedo tapi kaya wong urip. Masyaallah. Lho lek ngono wong urip ning donya iki lek iso ngoten niku lho. Urip ora mati-mati. Lho piye carane awake dhewe iso urip gak mati-mati, Pak? Siji kudu berjuang. Mergo lek sampean berjuang kok duwe tilas, duwe tinggalan. Wong urip ning donya iki lek pengen urip terus kudu duwe tinggalan. Mergo Allah dawuh inna nahnu nuhyil mauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum. Aku sing nguripi, aku sing mateni, lan aku sing bales apa sing dilakoni wong-wong, lan aku sing bales tinggalane wong-wong. Sampeyan nek pengen urip terus, sampeyan kudu ditinggalan. Oh, ning kene urung enek masjid, sampeyan bangun masjid. Iki sing bangun masjid wong wis sedo tak duduhi kaya wong urip. Mergo nyapa? Ben dina oleh ganjarane salat, padahal wong ora tau salat. Iki sing bangun iki nuwun sewu, sing wakaf tanah iki wonge pun sedo tapi kaya wong urip mergo duwe ting. Ning kene urung enek majelis yasinan. Sampeyan ngedekne yasinan, kok sampeyan sedo, sampeyan bendina oleh ganjarane. Mergo nyapa majelis yasinan iki dadi tinggalan sampeyan. Dadi urip iku kudu duwe tinggalan. Oh ning kene urung enek TPQ, sampean berjuang gawe ya TPQ. Engko jenengan sedo kok TPQ jek urip, sampean bendina oleh ganjarane kaya wong urip. Mergo TPQ dadi tinggalan sampean. Lho urip lek sendiri tinggalan. Ning kene urung enek majelis istighosah, sampean nggih majelis istighosah. Mula pejabat niku Pak Camat paling penak minimal merestui Pak Camat. Syukur lek mempermudah. Wah, masya Allah zaman camate. Nuwun sewu Pak Camat sinten? Pak Deni, masya Allah, zaman Pak Deni jadi camat Serengat, ya Allah, bangun masjid kayak musola kayak kasing dukung Pak Camat. Jenengan pun sedo, jenengan duwe tinggalan Pak Camat. Loh tenang, syukur anggota dewan bantu duwite, Pak. Deh, tenang, urip iku kudu ditinggalan. Lah awake dhewe ditinggalan mati ki mek ketoke, tapi awake dhewe terus kaya wong urip mergo duwe ting. Ning kene rung enek majelis utuk, ngono sampean nggih tinggalan utuk ngono. Sampeyan ning kuburan tutuk indase karo malaikat. Mergo ditinggalan majelis utuk. Lho lek ngono urip iki pancen kudu berjuang. Saya tidak bisa membayangkan ya Allah. Betapa mulianya, betapa bahagianya wong sing wakaf tanah Masjid Ashabul Karim niki, Pak. Bendino enek wong salat, bendino dia ditransfer pahala salat. Bendino enek wong deres Quran, bendino enek wong itikaf, bendino enek wong tahiyatul masjid, terus ditransfer, Pak. Masya Allah, mula kudu berjuang, Bu. Berjuang. Berjuang. Lah berjuang kuwi sak mampune, aja sak sire, aja. Berjuang niku sak Lho lek sampean mampu ceramah, wis berjuang kok ceramah. Pancen iso ceramah kok. Lek gak mampu aja. Kowe malah bingung nih kowe engko. Aku lek kon mbangun masjid gak mampu aku. Lah terus aku mampuku ki mulang bocah-bocah ning masjid. Ya wis mulango. Aku lek kon bangun TPQ gak mampu aku. Lah terus aku lek mulang TPQ mampu ya wis mulango. Loh, aku ki tenan jadi anggota dewan nek mulang TPQ ndak iso aku. Lah isone piye? Nukokne sabun guru-guru TPQ. Sampeyan tukokne, Bu. Sampeyan tukokne. Sing mulang lho sampeyan tukokne. Sampeyan padha karo mulang wisan niku. Ketoke anggota dewan kok sawabar men ketoke wong iki. Wis tak dongakne sok ben dadi maneh sok ben. Sing ngene iki cocok anggota dewan wis luwes sabar ketokane ya Allah. Napa? Loman niku nggih. Ya Allah, ki tak sawang jilbabe yo apik. Ketoke larang ketoke iki.
Nah, mula urip ki kudu lah berjuang niku sampean eling-eling sak mampune, Pak. Lho nek sampean mampu dados kiai monggo, kados Mbah Yai Fanani monggo. Tapi lek gak mampu aja. Oh, suara sampean apik, ya berjuang ning Masjid Ashabul Karim, dadi tukang azan. Berjuang niku sak lho tenan. Oh, mampune nabuh beduk, ya nabuh beduk. Aja ngimami. Lesane ra pasih ghiril mikedu lah ya. Yo ghiril mikedu pingan layim walatolin. Yo kancane to sing iso. Aja ngengkel, aku sing ngimami berjuang iki sak mampune. Lek mampune azan yo azano, mampu nyaponi masjid yo nyaponono Mas. Nyapu masjid ki sederhana tapi ganjarane gede lho. Muhurul khur kangsul masajid. Mas kawine widodari ki nyaponi masjid lho. Lha sampean rasane daki-daki ning donya nyapu masjid lho ganjarane sak moten masyaallah. Nyaponi masjid iku lho. Apa meneh azan? Khamsatun wajabat lahumul jannah. Enek wong 5 sing digaransi mesti mlebu swarga. 1 dari 5 orang itu waman adzana fil masjidi mim masajidillah. Wong sing sregep azan teng masjid saka pira-pira masjid Allah. Wong sing sregep azan teng musala saka pira-pira musalane Allah. Sampe ning donya rasa ndaki-ndaki sregep azan iki lho digaransi mesti mlebu swarga sampean. Tapi sak salate lho ya. Lha ku azan tok. Ben azan klithik-klithik. Lho bro ora jamaah dari Pak Lukman azan tok. Oh pekok kowe iki. Lho tenan, Pak. Wis to berjuang niku sak mengke Masjid Ashabul Karim niku iso rasa, iso rukun. Nalikane sampeyan niku mengke memposisikan diri sesuai kemampuan. Nggih, lek pancen gak mampu ya aja ngoyo. Wis marani ruwet ngoten niku. Terus sing dadi imam ya kudu fasih. Ngoten mergo akra, dadi imam iki sing dadi sene akrake. Enak, rukun mengke. Bu, rukun nggih. Pilihan bupati wis mari. Jago loro ki jane padha apike Pak Camat, saestu. Saya kenal dekat dengan Pak Rianto, kenal dekat karo Mak Rini. Pak Rianto ki yo apik, winginane nggawa beki. Mak Rini ki yo apik, winginane nggawa goni. Wong loro ki padha apike. Pak Rianto nggawa beki, Mak Rini nggawa. Lah karo Allah sing ditakdir dadi bupati sing nggawa sampean rasa gemberah, kok tak siruk karo beki tak lebokne goni lah awakmu. Hidup itu bukan pilihan, Pak. Hidup niku dipilihne Allah, sampeyan eling-eling. Loh iya, salah orang mengatakan hidup itu pilihan. Ndak, hidup itu dipilihne Allah. Sampeyan oleh milih moh dadi wong ireng, milih dadi putih kok. Sampeyan oleh milih moh kok irunge pesek, milih bangir kok. Sampeyan oleh milih moh dedek ndek milih dhuwur kok. Sampeyan oleh milih moh melarat milih su. Tapi hidup itu bukan pilihan. Hidup itu atas takdir Allah. Demi Allah sing dadekne Bupati Blitar iki Allah. Duduk sampean duduk. Tepakan pilihan sampean iki padha karo pilihane Allah. Mula awake dhewe mau gak mau harus menerima karena ini pilihan Allah. Lek sampean gak lilo karo pilihan Allah tak dudui, sampean kon golek pangeran sak liyane Allah. Lho, tenan lho Pak, sampean tenan lho iki. Jadi pancen dan pilihan Allah itu tidak pernah keliru karena Allah itu Maha tahu. Sampean iki lek melu pilihan lurah kalah, syukurono. Berarti jenengan ditakdir Allah didohne saka pilih dadi lurah. Melu pilihan lurah kalah, sampean syukuri karena takdir Allah tidak pernah keliru. Melu pilihan lurah kalah lo alhamdulillah ya pancen sampean sing apik ora dadi lurah. Aku wingi dikabari karo malaikat yu bojomu karo Allah dikalahne. Lho kok ngoten malaikat? Mergo Allah sayang. Bojomu nek dadi lurah bahaya, iso-iso ngentekne duit pajak. Mula bojomu kon panggah bakul cilok ya udah. Allah itu tidak pernah keliru, Pak. Tidak pernah keliru.
Melu pilihan kami tua kalah, syukuri berarti jenengan didohni saka bayani dadi kami tua. Mak, kalah lo aku pilihan kami tua. Alhamdulillah ya, panjen sing apik sampean gak dadi kami tua. Aku dikabari karo malaikat, Allah sayang karo sampean ya. Mergo sampean dadi kami tua bahaya, iso-iso ngetengi rondo-rondo. Mula sampean kon panggah bakul plembungan yo ya. Kita itu sering kali gak rela dengan takdir Allah. Sudahlah, pilihan bupati sudah selesai, Bupati, dan ini pilihan Allah. Panjen hari ini yang memimpin Blitar itu panjen Allah rela. Jenenge Pak Rianto kalih Abah Haji Beki. Ya wis kita terima wis. Panjen camat camat Srengati sing saiki panjen Pak Deni. Ini Allah yang milih. Sampeyan enggak boleh berontak. Lurah kene iki sing milihne ya Allah, sampeyan enggak boleh berontak. Enggak oleh. Mergo Allah dawuh, "Wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yakhtar, ma kana lahumul khiyarah." Dan Tuhanmu lah yang menjadikan apa dikehendaki, dan Tuhanmu lah yang memilihkan, maka lahumul khiyarah, tidak ada pilihan bagi manusia. Jenengan dadi anggota dewan ki yo pilihane Allah lho, Bu. Pancen sampean sae dadi anggota dewan. Dene engko gak dadi ya syukuri. Pancen dadi anggota dewan ndak apik. Ngoten lho, Bu. Niki mangke jenengan ora nyangoni kula, aku yo lila lho, Bu. Pancen sing apik sampean ra nyangoni aku ngono lho. Bu, genah Bu nggih. Sing rukun nggih. Ayo kita bersama-sama membangun Blitar agar Blitar menjadi lebih baik. Amin ya robbal. Sing rukun. Nggih, takdir Allah gak tahu keliru. Gak tahu keliru, sing dipilih Allah ki mesti yang terbaik. Urip ning donya ki sing paling mentok niku Pak, lek jenengan iso ngenyangi lila karo pilihane Allah. Kuwi wong paling hebat. Sampeyan duwe tangga nganyelne lila, duwe bojo kereng lila. Wih wong paling tinggi derajat iki lila. Sampeyan lek iso ngono ora ning susahe urip. Lah piye kabeh lila? Lha iki lek sampeyan lila Allah ya. Tapi lek sampeyan gak lila Allah ya gak. Lho tenan, sampean duwe anak kok liloan seneng sampean. Lho tenan, Le, dalem Bu. Iki anu lho Le, bodho iki sampean gak tak tukoni klambi sing tak tumbasne Masih. Alah mboten napa-napa Bu. Kula tak ndamel klambine Masih sing wis ora sedeng tak gawene. Pah, anak kok koyo ngono. Le, iki Masih tak tukoni sepeda motor sampean ora. Alah mboten napa-napa. Mengki lek Masih mboten ndamel kula tak ngambil teke Masih. Sampean duwe anak kok ngono kuwi seneng sampean. Le, dalem Bu, le iki wayahe bayar SPP to Le. Ki ibu kok ora ndek dhuwit. Alah mboten napa-napa Bu, mangke tak matur teng kepala sekolah. Kula sanjangi lek ibu dereng panen, mengki lek panen dibayar. Weh anak kok koyo ngono to. Allah niku nggih. Allah ki seneng lek enek kawula. Apa sing dipilihne Allah dikarepne Allah lila. Allah seneng. Tapi lek sampean duwe anak gampang berontak gak seneng to. Masih neh. Winginan itu kalau saiki tekone kapan aku Bu? Sampeyan gak seneng. Bu. Lila nggih. Lho duwe bojo kereng lila, duwe tangga nganyelne lila. Wah, tenan wis enteng beban urip. Pun lila nggih. Wis tak terusine. Awake dhewe iki lek pengen urip terus kudu duwe tinggalan. Mergo lek tinggalan iku jek urip, Pak. Awake dhewe koyo wong urip. Sing nomor loro, siji kudu berjuang, lek wis berjuang duwe tinggalan. Sing nomor loro lek pengen urip terus, gak mati-mati. Ngapunten, ninggalno anak-anak sing sholih. Mergo Kanjeng Nabi dawuh amalul walid, kebaikane anak kuwi dadi kebaikane wong tuwek sing wis mati. Jenengan wis sedo, jenengan ora salat, sampean duwe anak ning Srengat kok sregep salat, sampean bendina oleh ganjaran salat kaya wong urip. Jenengan ning alam kubur rasah maca Quran, duwe anak sregep deres Quran iki lho, sampean ning alam kubur bendina oleh ganjaran maca Quran, lho lak kaya wong urip to. Jenengan ning donya rasaan jenengan ning alam kubur gak usah sedekah. Duwe anak kok sregep sedekah, sampean kaya wong urip bendina ditransfer sedekah. Lho lek ngono lek pengen urip terus kudu duwe anak salih, kudu duwe anak apik. Lah sampeyan iki lek pengen duwe anak apik siji kudu seneng karo wong apik. Angel awake dhewe iki duwe anak apik mergo gak patek seneng karo wong apik.
Mergo nyapa sing jenengan batin iki lho sing bakal diwujudne karo Allah. Sampeyan karo wong apik kok suweneng. Sampeyan karo kiai kok suweneng, karo ulama kok seneng. Lek perlu mandang kiai, mandang ulama, sampeyan iso nangis. Iki lho sing ditumusne Allah. Lah awake dhewe kadang karo kiai karo ulama gak seneng. Senengane karo Nikita Mirjani. Ya anakmu yang terus dia kayak Nikita Mirjani ngono kuwi. Lek pengen duwe anak apik sampean kudu suweneng karo wong apik. Ya Allah aku lek nyawang Gus Ba kok seneng ya Allah, aku nyawang Baye Fanani kok seneng ya Allah. Lek sampean seneng karo wong niku, engko sampean iki sering kali omong nang anak iki ya sampean senengi. Tenan lho Le. Enek kiai iki ya Allah Le biyen. Akhirnya sejak kecil anak iki terdoktrin dengan orang-orang baik. Lha nggih jenengan teng dalem iki isine foto-foto ni kiai. Dadi anak sak kecil wis ngerti, bapakku seneng karo wong apik to. Lek awake dhewe seneng karo wong apik, insyaallah anak-anak awake dhewe ya dadi wong. Lah nuwun sewu Pak Camat, Bu anggota dewan. Awake dhewe iki jujur, seneng iki ngapunten, senenge karo wong sugih. Mula anak iki cilik lak didoktrin piyambire ngapunten, ya sugih iki penting. Tapi terus anak iki gak iso ngaji lho sing bahaya. Padahal wong ki lek anake saleh dawuh Kanjeng Nabi, wong ki lek pengen umure dawa niku kudu ninggalne anak-anak sing saleh. Lah awake dhewe ki senengane karo ngono kuwi. Oh, sampean di anak wedok ayu. Dilamar cah lanang siji gawe anteng, pinter ngaji, gak duwe mobil. Sing nomor loro gawe anteng, gak iso ngaji tapi duwe mobil. Milih sing duwe mobil apa Oya? Milih sing duwe mobil apa Oya? Lek milih sing ndek mobil nanti sampean padha karo aku. Lah. Lek lho karena apa kita awake butuh tinggalan sing istimewa malih niku jenenge anak. Ngoten lho. Lek awake dhewe seneng karo wong apik insyaallah ya anake lahir Sing nomor loro lek pengen duwe anak apik sing penting tulung disukani mak-eman sing apik. Uang ki lek nandur jagung tukule jagung, nandur pari cukule pari. Ora enek nandur pari tukul suku teki ki mboten enten liyane via valen. Sampeyan iki lek ngencepne jagung ya tukule jagung, lek ngencepne pari, ngencepne telong, ngencepne ya tukule gedang ya gedang to nanduri gedang. Sampeyan iki lek mlebokne ning weteng barang halal, engko cukule ya perbuatan halal to. Tapi nek sing jeneng lebokne barang haram, engko cukule ya perbuatan haram. Awake dhewe lek pengen duwe anak apik aja pisan-pisan nglebokne barang haram teng anak, Pak. Mergo niki kok sing ngebot-ngeboti anak dadi ahli ibadah. Sepeda motore kok isane pertamax turbo, mlakune mesti penak. Pertamax turbo digas cet digas didik mluwahi lho pertamax turbo kok. Utawa minimal pertamax. Aja kok kei pertalite cek kok campuri banyu ndak mlaku kuwi kok. Weteng lek isine halal karo haram ya padha karo pertalite diseni banyu muni tapi nyandet-nyandet kuwi pertalite campur banyu. Mula sampean rasa gumun lek awake dhewe iki nyapa to jamaah kadang nyang kadang ora, deres Quran kadang nyang kadang ora. Kuwi mergo pertalite kecampuran banyu. Jamaah ki seminggu ketok saulan ilang, kuwi pertalite campur banyu. Dadi mlakune lho sampe nek pengen duwe anak apik panganane kudu halal. Mergo lek halal kok mlakune ki ya halal ngoten lho. Lho nggih. Lah enek panganan ki cara bahan bakar pertama turbo sampeyan eling jenenge sego berkat. Sego sak donya ki sing paling ampuh sego berkat. Mergo ning kono siji halal, loro enek barokah doa. Niku cara Qur'ane halalan thayyiban. Wis halal tur apik. Sampeyan goleki panganan sing didongani sak liyane sego berkat. Sampeyan marung gene Bu Mami ayam goreng, entek 500.000 gak kere kok kono ndongani. Anu Bu niki jenengan dongani entek 500. Ku lak sing di warung kowe omong apa kemu lak ngono. Lagi enek sego berkat wis halal enek dungane. Iki lek dipangan anak dadi daging sing barokah. Lek munggah ning utek dadi utek sing cer.
Aja nyembranakne sego berkat. Berkat iso tembung barokah. Barokah ki maknane akeh apike. Ngapa to wong biyen ki lek ndonga kok ampuh? Mergo wong biyen ki senengane mangan sego berkat. Cilikan kula niku Bu, cilikan jenengan sekitar tahun 80-an. Niki lek bapake genduren, urung turu lek bapake urung mule. Nggih napa nggih? Anake papat dong sitok iki disigar dadi papat, kulupan dadi papat tak mongi. Sambil goreng dadakne papat. Mula wong biyen iki lek ndonga ora patek teteh tapi mandi, mergo panganane halal. Kanjeng Nabi dawuh, "He sahabat, kowe iki lek pengen dongamu mandi, pangananmu kudu halal." Biyen nek cah cilik nangis ae. Disuwuk ki ora patek teteh lek nyuwe maca bismillah ora genah. Nek cah cilik nangis disuwuk karo wong biyen, "Bismillahirrahmanirrahim, Bismillahirrahmanirrahim. Ya kayumu, ya kayuku, ya kayumu, ya kayuku." Puh, cah cilik nangis meneng cepet. Padahal lek ndonga ora fasih. Lha saiki delok nek ndonga ki fasih arep ndonga wudu sik. Ya lesane teteh Bismillahirrahmanirrahim. Ya Hayyu ya Qayyum, ya Hayyu ya Qayyum. Puh, cah cilik nangis malah njuwerit ta. Lah saiki sembarang diuntal, kadal aspal barang iki diuntal. Mula dongane ora man. Mula jenengan aja nyembranakne sego berkat, Bu. Sakniki kita kembali ya sego berkat dimulyakne. Mula jenengan tak peseni to. Lek tanggane iki ketok slametan nek adang iki disuda. Dadi engko lek entuk berkati kepangan. Kadung disuda tibakne gak diundang. Nuwun sewu Mbah Yai Fanani. Ada seorang ulama besar namanya Mbah Yai Sirot. Mbah Yai Sirot itu putrane kabeh dadi tokoh nasional. Salah setunggalnya namanya Profesor Dr. Kiai Haji Said Akil Sirot. Ketua Umum PBNU mantan, sekarang mustasar. Dua adik yang alim dipek mantu Mbah Maimun Zubair. Yai Sirot ditanya, "Yai putrane jenengan kok hebat-hebat, apa resepnya?" "Anu anak saya sering saya kasih makan nasi berkat." Loh, kok ngoten Yai? "Iya, sego berkat itu halal dan bagus karena ada barokah doa." Niku lak munggah teng utek dadi utek sing cerdas. Mula putrane Mbah Yai Said Akil Sirot niku putrane Mbah Yai Sirot kabeh pinter-pinter. Mergo sering dikai mangan sego berkat. Lah wong dandong saiki lek sego berkat gak kepangan, akhirnya sesuk dipakani pitik. Mula sing pinter malih salamu. Lah tenan. Lu sego berkat istimewa. Mula sego berkat barangnya ora usah diganti. Lu saiki genduran iki mulih nggo barang tak. Mulih sewon kok isine lengok lentik, gula, mie. Dadi anakku iki kecilik lho, "Bah kok lengok lentik?" "Heeh, ombenen aku ngono." Loh apa gak oleh to sampean selamatan berkat entah oleh, tapi ngrubah tradisine wong biyen. Mergo sedekah kirna loro, siji apik mateng, loro apik entah. Sing apik mateng karo agama diwulang, sampean tuku wedhus, dibeteti, bareng ngono dikreseki didomne entah. Niku jenenge kurban. Dadi kurban iki sing apik entah. Lah sing mateng jenengan tuku wedhus dibeteti, dimasak mateng didomne, niku jenenge akikah. Jadi pancen Islam ngatur sedekah iki siji apik mateng, loro apik entah. Sing entah kurban, sing mateng akikah. Lah wong Jawa tiru-tiru. Wong Jawa ki sedekah ana loro, siji apik mateng, loro apik entah. Sing entah apa? Siji nglayat. Nglayat iki nggo barang entah apa barang mateng? Cara nglayat nggawa soto oleh apa ora? Oleh wong sedekah. Arep ning ndi yo arep nglayat nggawa apa kuwi soto. Kancane muni wis pirang dina lek muko wuk mulak ngono. Jadi kan biyen iki lek nglayat nggo barang tah. Nomor loro sing nggo barang tah jenenge becek. Becek niku mriki nggo barang tah apa mateng? Entah cara nggo blindrang tewel oleh apa ora? Oleh wong sedekah. Oleh tapi gak umum. Lah sing mateng karo wong dandong wis dikondisikan sendiri jenenge biyen berkat ki mesti barang mateng. Lah saiki dirubah barang entah.
Alasane apa? Mboten kepangan lho Pak Lukman. Lek anake gak doyan sego berkat, aja berkate sing diganti, tapi dunungno anake kon seneng mangan sego berkat. Sampeyan iki yo lek tuku sepatu keciliken tak duduhi, aja sikilmu sing kok iris. Tapi sepatune gedhekno. Napa Bu kok sikile diiris? Gedhen sikile. Mergo sikil ki wis pakem. Berkati lek ora kepangan, ojo berkati sing diganti, tapi anake kon seneng mangan sego lho wong biyen ki wis nata ya Pak. Lah saiki berkati barang entah. Gek mari didongani, gek mie bareng ngono digodhog. Lha ora dongane leder kuwi kok. Hilang walian, dongane kepanasan lho hilang. Mula anake lek sakit di anu nggih Bu nggih ditradisikan kaya wong biyen sego berkat di maem Bu nggih. Mula kula kok pamer mboten Pak, anak kula niku sekolah niku ranking terus. Ranking terus Pak. Mergo pancen cilik kula didik seneng mangan sego berkat. Lho kok pamer mboten sakniki nempuh S2 dateng Yordania Pak. Niku cilik tak kei mangan sego berkat. Ranking terus. Sing nomor 2 ki yo ranking terus tapi ranking 7. Lagi cara gak tak mangan sego berkat ora ranking 17 dari lumayan yo. Lho nggih. Pun lek pengen duwe anak apik, awake dhewe kudu seneng karo wong apik. Nomor 2 dikai panganan sing apik. Sing abot iki nomor 3 Mbak Yevanani. Lek pengen duwe anak apik iki dicontoni sing apik to lah. Anak-anak sing gak salat iki mergo pancen bapak ibuke ya ora ngapunten. Anak-anak sing gak nutup aurat ki mergo pancen ibuke ya ora patek nutup. Awake dhewe iki tenan, mergo anak-anak ki sekolah SD ki mek 7 jam. Sing 17 jam ki lho ning omah. Sing akeh ki roh bapak ibuke. Mula awake dhewe lek pengen duwe anak apik kudu apik dhisik, aja pisan-pisan ngongkon adus anak. Lek jenengan dereng siram ora dadi. Le yam ibu rong siram tak tuapuk genten kowe engko. Gak dadi. Ngoten lho. Mula awake dhewe iki lek pengen duwe anak apik, awake dhewe yo lek iso apik dhisik ta lah. Sampeyan iki lek arep melu kegiatan apa ae monggo Bu. Tapi sadurunge melu mikira 10 menit, aku lek melu iki pantes apa ora disawang anak. Ngoten lho Pak. Aku arep melu kuwi cara anakku nyawang pantes apa ora ya. Ngono kuwi mikire tenan. Iki Agustusan, iki enek karnaval son, cara aku melu ngene pantes apa ora ya. Enek winginane enek karnaval nyuket enek nandong enek sing miyak wangi ya enek. Lho kok malah ibuke melu karnaval joget sak dawane embong. Ki anake ngetut ning karo muni ibu kobok. Sampeyan iki arep melu senam melu wae, tapi mikir aku lek melu senam model ngono kae. Gek ning emperan omah. Gek pakaiane terbuka, sing ketat-ketat disawang anak pantes apa ora. Awake dhewe kudu mikir tenan saestu. Zaman wis kaya ngene. Awake dhewe lek iso urip terus, piyambre urip terus, awake dhewe kudu ninggalne generasi sing apik-apik. Arep bangun masjid yo ora mampu, ndak di duwe. Arep bangun TPK, bangun pesantren ora iso. Wis anak kuwi wis. Ben awake dhewe urip terus. Bu. Tukaran ki yo tukaran lah, tapi aja ning ngarepe anak. Kadang awake dhewe ki Bu apake kok sing wedok. Iki bojo pekok, Dik. Ya sing wedok muntap, oh ya pekok lho ya. Ngono ki anake ning sandinge terus muni wong loro padha pekoke karo ngalih. Duh tenan. Kadang kula niki ya Allah jenenge anake iki lho ning TPK diterni kudungan. Lah malah ibuke ngeteri ra kudungan to. Malah getrono SMS silite metu sithik ya Allah. Masya Allah rambutnya dirembonding numpak motor lanang anake brukut kaosnya ketat celonone ketat ya Allah. Akhirnya celonone mudun kaosnya munggah katoke ketok enek tulisane RP 2000. Sing arep dicontok nih anak ki lho apa? Hei, lho tenan Pak. Mula cah biyen iki sampean delok, cah biyen iki lak paling sing diwedeni lak wong tuane ta.
Nah, tenan iki survei lho, kula maca niku survei. Tahun 80-an, 70 80 wong paling diwedeni iki wong tuane dhewe-dhewe. Cah mbiyen iki lek nakal mek ayo nakal lho. Tak omoni bapakmu kapok wedi. Mergo bapak iki nek dicontoh gak nakal. Ning langgar. Lah, ora langgar, tak omoni bapakmu budal ning langgar. Mergo bapak iki yo sregep ning langgar. Lah, deres Quran. Budak, lho ora terus tak omongin bapakmu. Kalimah tak omongin bapakmu itu begitu digdaya di zaman itu. Karena apa, orang dulu ki pancen kena dicontoh. Ayo gelut terusno tak omongin bapakmu. Rawani mergo bapak ora tau gelut to. Lah nyolong jambu mudun. Ra mudun tak omongin bapakmu langsung mudun. Mergo bapak gak tau nyolong jambu. Lah bapak zaman saiki ruwet lho, nyolong jambu gak mudun tak omongin bapakmu kowe. Lek sampe ngomong nih, lan iku to bapak ning ndur nggo kresek nih. Jadi bapak iki ngentit pisan. Wes, anak itu tinggalan yang paling istimewa. Bu, siji berjuang, loro ninggalne anak-anak sing ben awake dhewe urip Kula baleni malih, kembali ke hadis niku wau. Dawuh Kanjeng Nabi, "He manusa, uripa sak sirmu. Tapi ilingo awakmu bakale." Kesimpulan ini kesimpulan berbalik karpe malaikat Jibril, ojo urip sak sirmu mergo awakmu bakale karpe ngoten. Lho lek awake dhewe urip terus uripa sak sirmu bakal mati kok. Lah wong mati ki siji butuh husnul khotimah. Mati ki ana loro, siji suul khotimah, loro husnul khotimah. Su'ul khotimah ki mati elek, husnul khotimah ki mati apik. Husnu itu kebaikan, al khotimah itu yang akhir. Jadi wong mati kok akhirnya nglakoni kebaikan ini husnul khotimah. Jamaah mati, husnul khotimah. Deres Quran mati, husnul khotimah. Silaturahim mati, husnul khotimah. Ngendangi putrane nang pondok, nang dalan kecelakaan sedo, husnul khotimah. Zikir mati, husnul khotimah. Dolanan HP, update status mati. Jadi husnul khotimah itu akhir kehidupan yang baik. Lah, uang ki lek pengen husnul khotimah dawuh Kanjeng Nabi, ya mutul mar'u ala ma asy'alai. Wong mati ki nggawa kulino. Lek kulinane nglakoni apik matine ya. Lek kulinane nglakoni elek ya matine. Krana awake dhewe bakale mati, ya aja urip sak penakmu to. Ngulinakno penggawe apik ben matine apik. Winginane Buteng Telogo itu ada seorang perempuan tua Mbah Yevanani itu motorekoh Qadiriyah wa Naqsabandiyah. Kulinane niku jamaah, usiane pun 80 lebih. Kondur ke jamaah 5 meter tiba langsung stroke. Dibetotok rumah sakit Medika Utama. Mulai stroke gak sadar gak iso apa-apa, niku tangane mboten purun mendel, panggah ngene ya. Ngene. Direkam diudene kula. Pak Lukman niki ibu kula. Lah nyapa ibu iki kok sedo tangane panggah ngene? Mergo nalikane uripe niku mboten nate lepas teko tasbih, Pak. Lho, wong urip iku dumulinakne penggawe apik aja sak sire. Akhirnya sampai sedo niki mboten purun lepas mergo kulino zikir. Ada seorang laki-laki niku mlebu ICU, tangane iki nglambre panggah ngeten mawon. Ditakoni ning anak wedok, "Nduk, abahmu nyapa kok tangane ngono?" "Abah niku mboten nate lepas tasbih." Saman mireng al-maghfurlah Romo Kiai Haji Azizi Hatfullah. Yai Azizi ini kodang alimin, pakar ilmu fikih. Kulinane niku pancen ngaji Bahsul Masail. Sedo ki yo budal dalam perjalanan Bahsul Masail. Mergo kulino. Kula duwe kiai namine Romo Kiai Munif Muhammad. Gus Munif Jampes Mbah Yevanani, putrane Syekh Muhammad. Niku mboten nate lepas teko tahajudan. Dalu tahajudan, mari tahajudan gugah garwane. Umi tangi tahajudan dhisik, mlebet kamar, blek sedo. Mergo kulino. Bu, mula sok ben aja ngomong lek wong mati tangane ngene. Lah nyapa ibu malah dolanan HP.
Wonge teko. Nggih kacamata apa ora wonge? Kae. Mula lek ngono aja urip sak sirmu. Mergo bakale ayo ngulinakne penggawe apik. Bu, nyapa awake dhewe gak oleh urip sak sire mergo bakale mati. Lah wong mati ki lek iso husnul Lah husnul khotimah ki isone lek awake dhewe kulino. Mulu yang jenengan terampil nih zikir. Mergo zikir ki ibadah sing ora butuh waktu, ora butuh nggen, ora butuh keadaan. Duh, ibadah sing paling penak zikir. Ning ndi oleh kok ning pasar oleh, ning sawah oleh, ning kantor oleh, nang ndi oleh. Gak butuh nggen, gak butuh waktu, isu oleh, awan oleh, sore oleh, bengi oleh. Beda karo salat enek wektune, beda karo kaji, beda karo zakat. Lek zikir gak ada waktu. Tidak terikat keadaan, batal oleh, suci ya. Menstruasi ya oleh, mencret ya. Pokok jokok lafat nih. Lah nggih, mula dikulinakne. Numpak sepeda motor, astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim. Kalau wis kulino zikir ki awake dhewe arep sedo kok kalimate zikir. Aja digesak sire urip niku. Dan numpak sepeda motor timbang lamun, astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim. Engko petuk yo nyapa yo aku dhisik, heeh, astagfirullahaladzim. Bareng ora yo ora, astagfirullahaladzim. Delok TV ki timbang lamun golek wayah sponsor aja dipindah digawe zikir. Golek dipindah malah delok TV neh. Dik eman-eman wektune niku lho zikir, Bu. Dikulinakne arep sare timbang mikir BRI nyapa to wae bayar yo bayar to. Ndadak makir kreditane sing maca selawat sallallahu alaihi Muhammad sallallahu alaihi Muhammad sampai jenengan sare kok engko ora tangi bablas itu. Iki lho sing darani husnul dikulinakne mergo zikir ki kulino, lek ra kulino ya ora iso. Wong dikabari tanggane mati lek ra kulino ya ora iso. Yu anu mati lho, joh mati. Lele. Wae kan yu mati lho, inna lillahi wa inna ilaihi dikulinakne. Listrik mati lek ra kulino sak dandong ya basa murup ya. Listrik mati inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, listrik murup piar alhamdulillah. Sampeyan kulinakne arep makmi bismillahirrahmanirrahim, bar maem alhamdulillah. Kadang lek ra kulino ruh kotak nyok entangi empet. Bar yo alhamdulillah, pewedes. Mergo raku anak neh model wong gelem zikir iki mergo enek lindu barang kuwi enek. Mbok enek lindu ki sak ndang la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah. Engko lindune kalem iki dikile kalem la ilaha illallah. Lindune mandek lho kok mandek to zikire. Bar lindu yo lindu. Kuwi jenenge zikir cap lindu, gelem zikir lek enek. Wonge ya teko. Panggah sing nggih kacamata mau. Wis, Bu, awake dhewe bakal mati, urip aja saksir, aja saksire, tapi awake dhewe kudu ngulinakne penggawe apik. Sing nomor loro. Nyapa awake dhewe bakal mati kok urip gak oleh saksire nggih, awake dhewe bakal mati. Sampeyan eling-eling, wong mati ki ninggal cerita. Pak Karno niku hebat bapak proklamator. Pak Karno ki pahlawan proklamasi. Pak Karno ngene-ngene saiki kari cerita. Duh, Pak Harto ki bapak pembangunan, Pak Harto bintang jenderal 5 saiki kari. Gus Dur ki ketua PBNU, Gus Dur niku wali saiki kari. Yo tak dudui. Awakmu sok mben yo kari cerita. Lah Allah iki seneng lek enek wong mati ninggal cerita apik. Quran niku 30 juz sing bahas salat titik, sing bahas zakat titik, sing bahas poso titik, sing akeh isine Allah ki seneng nyeritakne barang apik. Lha mula lek ngono wong awake dhewe bakal mati aja saksire dhewe uripa dadi wong apik sehingga nalikane awake dhewe mati diceritakne apik. Mula urip ning donya apik karo keluarga.
Orang yang hebat di antara kamu tuh yang hebat di tengah keluarga masing-masing. Khairukum khairukum li ahli wa ana khairukum li ahli. Uang sing diarani hebat di tengah keluarga masing-masing, Pak. Enek uang karo wong liya loman tapi karo anak bojone cetil, elek nih. Sing diarani wong hebat ki di tengah keluarga masing-masing. Lek karo wong liya blatere, goyon iso ngeklek karo anak bojone lho ndak iso. Enggak mening kuwi. Karo wong liya iso sabar karo anak bojone kereng masalah. Gak hebat iki. Lah piye pendak enek bapak iki anake karo ibuke iki jandak wani guyon kok. Aja guyon, tuwapuk cangkemmu karo bapakmu iki. Moro bapake metu ki lho kok mbegah iki. Begitu bapaknya bapakmu teko. Iki jane bapak apa satpam aku kadang mikir. Karo wong liya iso sabar karo anak bojone ora iso sabar. Gak iso. Nyapa to Pak awake dhewe iki kudu apik karo keluarga tak duduhi. Awake dhewe iki lek wis mati, sing gampang nyritakne apik awake dhewe iki keluarga. Ngoten lho. Mula lek gak apik karo keluarga, waduh. Lek jenengan apik karo anak bojo, jenengan sedo, diceritakne apik. Bapak ndak koyok bapakmu. Bapakmu ki ya Allah, Nduk, karo ibu ki sayange. Pendak bayaran blek nang ibu. Rumah tangga 50 tahun, Nduk, bapakmu 2 tahun getak apa meneh ngeplak bapakmu, Nduk. Diceritakne apik. Karo ibu ki sayange bener, ibu ki tau nduk digonceng numpak sepeda motor. Terus enek wong wedok nyalip numpak Scoopy, ibu ki nyawangi bapakmu terus muni pengen Scoopy. Bapakmu nduk. Kita diceritakan baik. Ngomong nih wong gemi ndak koyo bapakmu. Bapak karo ibu induk biyen rabi ki gak kapital apa-apa. Tenan saiki duwe lemah kayak digeni mbakmu, digeni adikmu kayak lha kayak digeni bengkel, lha kayak digeni toko. Bapakmu gemine masyaallah bapakmu ning ora cetil, Nduk. Diceritakan baik. Aja suwalike lho, Bu. Terus bapak iki biyen oleh warisan kok mbah akeh, lha kok entek. Lah bapakmu ngondol ae. Enek model ngene iki enek wong iki. Ngomong ning ibadah ndak kaya bapakmu. Salat ki 2 tahun ndak jamane Masjid Ashabul Karim. Bapakmu nduk. Tahajudan sregep duhan sregep qobliyah ba'diyah sregep kowe ro to nalikane bapakmu sedo bathuke ngecap ireng nduk. Kowe ora kejentus tembok nduk. Mula apik-apik karo keluarga. Krana awake dhewe lek wis mati sing gampang nyritakne ya keluar. Apik-apik karo keluarga mergo nyapa awake dhewe iki lek wis mati sok sing gelem ndongakne ya panggah keluar. Karo wong liya apik rumangsane sok awake dhewe mati sing nylameti wong liya ye. Sing nylameti panggah anak, sing gelem ndongakne ya panggah. Mula apik-apik karo keluarga karo anak. Wong liya lho sing dibelani wis barbar kok. Bu. Awake dhewe bakal mati, urip aja sak sire, mergo awake dhewe sok bakal ninggal necri. Mula dadi wong apik, sok lek mati ben diceritakne apik. Sing nomor 3, awake dhewe bakal mati. Mula aja urip sak sire, tapi manut Allah. Lah nyapa? Mergo donya kitekane Gusti. Lek awake dhewe apik karo Allah, Allah ya apik karo awake. Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib. Ndine wong kok apik karo Allah, golek ndek problem Allah sing ngatasi, bahkan dikasih rezeki di luar dugaan mereka. Sampai kan Allah wonten hadis qudsi dawuh, "He manusa, udahlah hidupmu curahkan untuk beribadah kepadaku. Dadamu akan kupenuhi dengan kekayaan dan akan kututupi kefakiranmu." Masyaallah. Mula urip ning donya aja sak sire, awake dhewe kudu manut Allah, mergo Allah ki sing duwe jagat raya iki. Isma syi'ta fa innaka mayitun. Wis uripo sak sirmu tapi ilingo awakmu bakal mati. Kesimpulane aja urip sak sirmu mergo bakal. Sing nomor 2, pesene malaikat Jibril.
Wa ahbib mang syi'ta fa innaka mufariqu. Oh kuali, napa nggih niku sing kedua. Nggih. Demeno karo sapa? Tapi ilinga sing kok demeni bakale kok ting. Awake dhewe niku mbiyen asale enggak enek. Saiki enek. Lah nalikane awake dhewe niki urip pertama kali dadi bayi, sampeyan delok. Bayi niku lahir lak tangane gegem. Nggih napa nggih? Sampeyan tanglet Bu Bidan niki. Bayi niku lahir niku tangane gegem. Nyapa bayi iki lahir kok tangane gegem jere wong Jawa. Bayi niku awet lahir sudah bercita-cita dunia harus berada di genggamanku. Sampeyan delok bayi iki lahir lak gegem. Mula wong lek wis urip senengane lak lumpuk-lumpuk to. Nglumpukne sawah, nglumpukne lemah, nglumpukne omah, nglumpukne mobil, nglumpukne bojo. Kacile wis ana isarahe. Dadi manusa iki pancen karo donya ki duwemen, bahkan berharap dunia itu berada di genggamannya. Sampeyan tingali. Basa sedo lak piar. Sampeyan delok. Tangane lek sedo gegem napa began? Itu isyarah basa wis mati gak enek sing digawa. Bdak. Gak enek wong mati tangane gegem gak enek yo. Mek sitok sing enek mantan petinju, Pak. Niki menunjukkan apa? Setelah kita mati barang sing didemeni bakale ya ditinggal. Musa aja demen-demen karo barang sing arep ditinggal. Sing kudu didemeni barang sing arep digawa. Sayyidina Ali niku nate mlaku liwat kuburan. Roh kuburan Sayyidina Ali bengok ngene, "Woi, penghuni kuburan, gak pengen roh kowe critani keluargamu, tak duduhi ya." Bondomu ki saiki didom ning anakmu. Didom atik tukaran, tak duduhi. Gembrah saiki keluarga bondomu kan saiki didom. Kowe gak pengen roh bojomu. Bojomu kae urung pendak pindho wis dirabi Kiai Ploso. Dirabi Kiai Lukman. Lha artine apa? Dunia itu akan kita tinggalkan. Lah manusa urip ning donya repot karo sing arep ditinggal, gak tau repot sing arep digawa ki jamaah iki lho yo. Yo. Wong ki lek mati ditutne perkara telu. Bandane, keluargane, ngamali. Sing loro balik. Keluargane karo bandane balik, sing manggah ngetutne amal. Sampean lho sing janji hidup semati, sing lanang mati ngono ki ya. Melu ye ndak. Lah jare biyen janji sing hidup semati, ndak ye. Bodho sing dibelani ki ora melu. Donya sing dibelani ya ora melu. Sing panggah melu wakaf masjid, sing panggah melu deres Quran, sing panggah melu salat jamaah. Iya dunya ki penting, tapi sampeyan eling panggah sing digawa mulih ki amal. Dunya gak digawa mati, kuwi donyane wong cetil. Lek donyane wong loman panggah digawa dieling-eling. Bu, jamaah. Jamaah. Diomongi mek menteleng. Mergo jamaah lho sing arep digawa. Niki masjid pun dadi kula njaluk salat aja dhewe. Salat jamaah, mergo wong salat jamaah ki dituku borongan. Mula kitab Kifayatul Atqiya ngowahi solusi salat ki lek pengin ketampa jamaah. Mergo salat ki lek jamaah sing didelok imame kok imame khusuk kabeh dianggap khusuk ditebas 17 derajat. Lek imame gak khusuk kat malaikat piye imame mboten khusuk Gusti deloken makmume. Nek enek sitok sing khusuk kabeh tak anggap khusuk tak tebas 17 derajat. Didelok mulai lor. Nyitnok. Piye kat belas. Ndak nek sing khusuk blas. Masjid endi to? Masjid anyar Ashabul Karim. Mosok ora nek sing khusuk blas mboten lha nyapa duka kabare pantune kepangan wereng. Sing salat isine mek wereng-wereng tok. Teko kidul malaikat mlayu. Lho, kat arep nang ndi? Ajeng kula setip salate. Lah nyapa? Mboten ten sing khusuk aja. Panggah tulisan 17 derajat. Lho kok ngoten Gusti? Heeh. Al jamaatu rahmati.
Jamaah kuwi rahmatku, kasih sayangku. Sapa sing gelem jamaah ning Masjid Ashabul Kahfi, panggah tulisan 17 derajat. Niki lho penake wong jamaah. Aja salat dhewe yu. Sama nek dhewe kudu khusuk. Lek khusuk ganjarane mek sak derajat. Mula wong salat dhewe iki tak reken kendel. Sama nek salat dhewe iso semin malah sampean. Mula aja salat dhewe tapi ayo jamaah. Sampeyan percaya to kayu niku sak kilo payu 5.000. Lho, napa enten makluman enek? Syaratnya sitok kayu niku gak pisah karo rambutan. Sama delok ning bakul buah pasar Serengat iku lho. Enek bakul rambutan digantung rambutane. Mbak, rambutane pinten? Gangsal 1000. Lho, niki rambutane tok napa sak kayune? Bakule mendeng sama ngomong apa kemu. Ya sak kayune lho, kayu ki lho lek gandeng karo rambutan, regane padha karo rambutan. Ora trimo kayune yu, sak semute payu didol. Pokok semut gelem nemplek derajat awake dhewe iki derajat kayu, derajat semut. Lek pengen payu larang nemplek ora rambutane. Rambutane iki masjid, Bu. Sing marakne salate larang niki masjid iki dadi Baitullah, dadi daleme Gusti. Paham kayu-kayu semut-semut? Sampeyan kok lek misah kok rambutan kok didol, diwehne iki lho ora gelem diguwak ning tong sampah. Jamaah nggih. Ojo salat dhewe, lek dhewe khusuk ganjarane sak derajat, ora khusuk malah min. Wong salat dhewe tak reken kendel. Jamaah. Bahkan Sayyidina Abu Bakar niku nate nyolati jenazah. Nalikane jenazah disolati niku obah. Bar salat Sayyidina Abu Bakar dawuh, "Bat jenazah urip meneh, udarono taline, udarono." Tali dhuwur judari, tali tengah judari, tali ngisor judari dibuka, brek. Kaget. Lejak ngaji kok layangan pedot ser. Dibuka, brek. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tibane jenazah dikrokoti ula. Tibane sing obah duduk jenazah tapi sing obah ulane. Spontan Sayyidina Umar, "Bat golekno kayu tak gepuke ulane duncali kayu." Ula niki ajeng digepuk, ya Allah. Lah kok iso nyebut asmane Allah, iso nyebut asmane Kanjeng Nabi. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ya Abu Bakrin, lima taktulunani. Abu Bakar enten napa jenengan arep gepuk kula ajeng mateni kula. Innallaha amarani an u'adziba lahu ila yaumil qiyamah. Kula didhawuhi Allah kon ngrokoti jenazah iki sampai besok dina kiamat. Oplok Sayyidina Abu Bakar. Lajeng dawuh, "Ya hayah makhota Yahwe ula apa salah jenazah iki kok sliramu kon nyiksa sampai besok dina kiamat?" Lha kok ulane jawab, "Salah jenazah niki sepele." Apa salah niki mbiyen nalikane urip teng Dandong, idza sami'al adzan la yaji'u ilal jamaah. Yang niki bendina nalikane urip ning Dandong, ning Selapura bendina krungu adzan tapi ra budal. Arep ngombe ora dimanggakne iki tak sapa ora genah. Lah iki mau mek dideleh tok terus tak sapa iki. Aku kon ngombe apa kon nunggoni ya ora genah. Badine panitiane kiai kenyeh mendekari ngombe ngene. Salahe sepele nalikane krungu adzan tapi gak budal jamaah. Bu, Isra Mi'raj ayo jamaah. Uwong niku lek krungu adzan kok ora budal jamaah. Lek ndelok hikayah niki sok ning alam kubur disiksa karo ula. Niki enten spekere ora niki Mas? Apa didukne ae? Lah timbang wong daerah kene sok dikrokoti ula. Lho krungu adzan ra jamaah lho sok lek mati dikrokoti ula. Bu. Kurung wazan budal jamaah nggih. Kurung wazan delok TV ini dipateni budal Lah anake takonnya apa to Bunda, pendakene azan kok dipateni jawaban ula nduk ula. Sampeyan budal jamaah, tanggane gak jamaah aja dilokne ya yu ya. Mari azan sampeyan budal kok tanggane panggah lukune ngemperan aja kok lokne. Awakmu mlaku karo muni ula. Iki sing tukang azan wonten nggih Pak nggih. Benjing sampean delok tambah apa ora sing jamaah.
Nek sampai ora tambah bar komat bengok sing buanter ulong. Bu, benjing lek krungu adzan subuh bapake cacah digugah nggih. Karo dipijeti ya subuh kentole dipijeti kok ora tangi molet munggah nang pupune ya subuh kok panggah ora tangi bianterno kene bangkeane yu nuwemeno ya ula lho kok sing wedok jerit lho kok ulamu to sing tangi kowe iki lho tangi ya. Ayo jamaah Bu, mergo jamaah iki sing arep digo cara bahasane Gus Ikdam ora sah mbelani mati-matian barang sing ora digawa ayo dibelani mati-matian sing arep digawa toh donya dibelani wis kaya ngeten iki. Sing terakhir wa'mal ma syi'ta fa innaka madziyum bih. Hei manusa, dawuhe malaikat Jibril, wis to nglakonono apa sak sirmu, tapi ilingo awakmu kabeh bakal dibales. Artinya apa? Aja sembrono nglakoni barang elek, mergo elek isuk bakal dibales. Sing hati-hati. Faman ya'mal mithqala dzarratin khairan yarah wa man ya'mal mithqala dzarratin syarran yarah. Barang apik ya dibales, barang elek ya lho tenan Pak Camat, kula niku setuju kok Pak Prabowo winginane menteri iki digawa nang kawah Tidar teng Magelang. Kula seneng. Tapi lek gak dikai ngaji niku angel. Mergo wong ki lek sregep ngaji logika berpikirnya akan ditata karo agama. Pejabat itu ngapunten Pak Camat, Ibu anggota dewan, nyapa to kok wani korupsi? Mergo gak sregep ngaji. Lek sregep ngaji diomongi, kowe iki lek ngakoni apa cilik mesti dibales. Lek wis ngene pejabat iki arep korupsi ndak wani. Bagaimana Rasulullah pernah cerita, Nabi Isa niku nate mlaku-mlaku liwat kuburan, Bu. Nabi Isa niku nabi sing iso nguripi wong mati. Nabi Isa niku nabi sing iso komunikasi karo wong mati. Nalikane liwat kuburan, Nabi Isa niku nyawang ning kuburan roh enek wong disiksa. Diparani karo Nabi Isa, "Ya rajul man anta?" Wong lanang sapa awakmu? Wis pirang taun kowe disiksa ning alam kubur? Cerita, Nabi Isa kula disiksa awit mati sampai sakniki dereng beres. Lha terus apa salahmu? Kula niku Nabi Isa, nalikane ning donya urip kula niki pendamelan kula niku buruh mikul kayu. Tangga kula ki lek golek kayu nang alas, kula sing mikul nih, terus dibeto wangsul, mengke kula diongkosi. Suatu hari tangga kula ngongkon kula ngeterne kayu teng desa sebelah, kula pikul. Teko tengah dalan kula luwe, akhirnya menggok warung tuku sego iwak. Mari mangan sego iwak ning untu kula ki enek slilite. Kula tingak-tinguk golek tusuk gigi mboten enten. Akhirnya kula mencolot menjobo kayune tangga kula le tak poklek mak klik, tak ge ngilangi slilit. Bari kula tak guak, niku kula mboten izin jukok tek tangga kula 11 tahun disiksa durung beres. Wis sak tusuk gigi, Pak. Apa meneh ngaret isine suket campur semongko, Pak. Ya Allah, kok wani lo ngaret isine terong telo rewang kok mulai ngendet iwak. Hati-hati awak. Wong sak tusuk gigi kalau dituntut ning alam barzah 11 tahun durung beres. Oh, pejabat lek roh ngene iki enggak wani akan korupsi, Pak. Karena apa? Sekecil apapun akan dituntut karo Allah. Loh tenan, Pak. Ada seorang namanya Sabit bin Ibrahim melampah nemu apel, Pak. Apel niku tanpa sadar dimaem separuh. Kelingan bos ndak separuh. Lho ki apele sapa? Diturut, Bu, ketemu enek kebun apel. Oh iki mesti apel kok kene. Teng mriku enek wong nyambut gawe. Sabit bin Ibrahim, Pak, kula nyuwun halale niku sing sepalih pun kula maem. Niki sing sepalih nggo kula wangsuli. Pak, niki sanes kebun kula. Kula teng mriki manjing nyambut damel. Lah sing duwe tiyang pundi iku sing duwe perjalanane sedina, Pak. Omahe Jember ngono lho. Sedina nggih diparani Pak karo Sabit bin Ibrahim, Pak. Njaluk halale apel separuh wis dipangan iki.
Mergo Sabit bin Ibrahim iki kelingan dawuh Kanjeng Nabi, sapa wonge mangan barang haram, maka tubuhnya tidak layak untuk masuk surga. Wedi tenan Sabit bin Ibrahim. Akhirnya digolek ibu, ketemu. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Pak, jenengan namanya Pak Fulan nggih. Jenengan nikah kagungan kebun kurma teng Dandong Srengat Blitar. Nggih. Pak, ngapunten nyuwun halale niki sing sepalih pun kula maaf niki sing sepalih kula wangsule jenengan. Jenengan halale, Pak. Sing duwe kebun kurma, kebun apel ki batin. Kok enek menusa kaya ngene? Blitar Jember ditempuh mek njaluk butuh halale kebun napa apel separuh sing dipangan. Langsung muni ngene sing duwe kebun apel. Mboten kula halalne. Niki kula halalne syaratnya sitok jenengan kudu ngrabi anak kula wedok. Lek sampean gelem tak halalne, Mas, anak kula niku bisu. Anak kula niku wuta. Anak kula niku budhek. Anak kula ki ndak iso mlaku, lumpuh. Kok kaya ngene wedoke? Iki terus apa ora? Lek ora iki aku hak mangan barang haram gak dihalalne, lek terus kok ya wuta. Krana wedi karo Allah. Nggih Pak, kula rabi putrane jenengan, sing penting jenengan halalne. Nggih, kula halalne sing sepalih jenengan maem. Ayo sakniki dijabne. Akhire dijabne. Mari dijabne karo bapak jamungi kalau kamari bojo sampean rono. Akhire mlebu. Assalamualaikum, krana dhek wong santri, mbuh budhek mbuh ora tato kromone arep petuk malam pertama, hari pertama uluk salam. Assalamualaikum. Lah kok sing kon jero ki jawab waalaikumsalam. Lho. Jadi ndak iso omong. Terus mlebu, tangane ditongne. Lah kok disalami. Lho. Mbak, dawuh abahe jenengan bisu. Niku namung sindirane bapak. Kula niku bisu mergo nyapa lisan kula niki mboten nate kula damel maksiat, ngrasani rung tau mek ndres Quran karo zikir. Mula bapak kula ngarani lisan kula bisu mergo nyapa? Bisu dari kemaksiatan. Mripat kula wuta niku karepe bapak nyapa wuta dari kemungkaran. Mripat kula iki dereng nate kula damel maksiat. Ya Allah. Kuping kula urung tau nglakoni maksiat. Jadi niku ternyata perempuan istimewa. Akhirnya lahir duwe putra lanang jenenge Imam Abu Hanifah, seorang ulama besar di zamannya, seorang mustahid. Niku mergo bapak iki gak wani mangan barang haram. Tenan Bu anggota dewan, tenan. Enek wong namine Pak Mubarok, tukang nunggoni kebun kurma, kebun anggur. Pirang-pirang tahun wong biasa niki Pak. Mek nunggoni kebun anggur. Suatu hari juragane ki mara, Pak Mubarok dalem. Aku sampean jukukne kurma apa anggur sing legi. Dijukukne. Lah kok kecut. Kecut dengan Pak Mubarok, sampean pundhokne malih. Lah kok kecut malih. Sampai ketiga kali kecut. Juragane muni ngene, Pak Mubarok, sampean ki roh apa ora to anggur sing legi karo ora mboten? Lho. Lah sampean porong tau mangan anggur kebun kene, mboten. Lah nyapa? Lah jenengan kon nunggoni ya. Kula yo mboten wani mundhut jenengan kon nunggoni. La ilaha illallah, wong biyen iki karo barang haram jandak wani. Akhirnya muncul seorang ulama besar namanya Abdullah bin Mubarak. Niku putrane Pak Mubarak, penggaweane mek manjing nunggoni kebun anggur, Pak. Mula awake dhewe urip ning donya sing hati-hati wis to nglakonono apa ae tapi ilinga sing dilakoni bakale dibales. Bu, dibales. Dibales. Loh tenan, lek awake dhewe iso urip ngene iki masyaallah. Wis mulai saiki ayo hati-hati. Urip sak sirmu tapi ilinga awakmu mati, maknane aja urip sak sirmu mergo awake dhewe bakale wis to demeno karo apa tapi ilinga sing kok demene bakale kok pisah, maknane ya demeno karo barang sing ora dipisah, demeno karo barang sing terus digawa. Sing terakhir ayo ngati-ngati karena apa? Setiap perbuatan kula karo panjenengan bakale diwales kalih Gusti. Jangan korbankan kehidupan yang kekal mek nuruti kehidupan yang sebentar. Dunia ini hanya sebentar, Pak. Sampeyan belani donya ya wis mek kaya ngene iki donya iki. Donya iki duduk panggenane ayem. Donya iki panggenane masalah, bolak-balik tak atur. Lho nggih ta, urung rabi masalah, wis rabi masalah, ra duwe anak masalah, kakean anak
masalah. Ora duwe duit, masalah. Kakean duit, masalah. Lho nggih. Sampeyan belani donya teman-teman wis mek ngene iki. Urung rabi bingung jelek rabi ayem. Rabi tenan ayem. Pret to. Mosok rabi ki ya Allah sing wedok kenyiye. Sembarang jaluk tas tukokne jilbab robani jaluk robina. Mumet wis. Tas tukokne lemari S1 pintu jaluk 2 pintu, tukokne 2 pintu jaluk sing ndak enek pintune. Yeuh, rabi 5 sasi sing lanang kuru 7 sasi malah mati. Tenan dunya ki semene iki. Urung di anak bingung drelek di anak ayem. Dokter Didik goleki, dokter Bambang goleki, dokter Wayan goleki sak resep ditebus pengen meteng ndak meteng. Golek dukun ngisore Gunung Semeru ndak meteng, ngisore Gunung Kelut ndak meteng. Melayu nang Merapi keprucut Mbah Marijan mati. Pengen di anak jelek di anak ayem, di anak tenan ayem. Anak enak kali. Kon ngaji moh, kon sekolah moh, kon mondok moh, kon kuliah moh. Dino-dino mek glegeken. Sor. Ya wis ngene iki donya. Bolak-balik tak aturne donya iki kaya godhong suruh. Donya iki jere wong dandong sawang kaya godhong suruh siji kok sawang halus kok sawang kasar tapi lek kok geget padha paite. Bu, ora sanggumun karo tanggamu sing tumpakane pajero kuwi ya duwe masalah. Tanggamu sing tumpakane pajero ki duduk wong ayem kuwi ya wong kemeng. Mulai tanggamu numpak pajero liwat karmanmu ki lho wong kemeng liwat, ki lho wong kemeng liwat, kuwi padha kemengi. Wong sing kok anggit ayem niku asline dia lagi menyelesaikan masalahnya sendiri. Pak Camat di masalah, anggota dewan ya duwe mas. Tenan donya iki wis kaya ngene iki. Donya iki kaya wong bal-balan. Ora entuk bal masalah, entuk bal ya. Ora entuk bal kon nguber bal, mbok entuk bal kon ngoperne kancane. Ndelok lek kerenggosan tak digo mulih ning dandong gak oleh. Mari dioperne lah kok diuberne. Lah lek kok uberne apa kok operne. Ndo direwangi kaya ngono ki kok ya ora ibadah to. Bu, ibadahe nggih terutama salate mumpung ki suasana bulan Rajab, ayo awake dhewe meningkatkan kualitas ibadah khususnya salat jamaah. Enten sing poso bulan Rajab napa mboten iki? Wonten nggih. Monggo, lek sir poso bulan Rajab monggo. Jane ulama niku dawuh, poso Rajab niku mboten enten. Sing enek poso sunah dilakoni nang bulan Rajab. Senin Kemis dilakoni nang Rajab. Awal bulan nang Rajab, tengah bulan nang Rajab. Ngoten lho. Enek-enek poso jenenge dawuh, dina poso, dina ora, dina poso, dina ora. Niku dilakoni nang bulan Rajab. Bulan Rajab itu bulan untuk meningkatkan kualitas ibadah, melatih diri kita. Karena setelah ini ada bulan istimewa datang jenenge bulan Ramadan. Karepe Allah engko begitu Ramadan datang kita sudah terlatih. Mula sing sregep poso. Poso apa? Ya poso sing disunahne niku lho. Tanggal 1 disunahne ku akhir bulan, disunahne tengah bulan, disunahne poso. Lek sampean ra iso poso, sampean usahakan bukani sing poso. Mergo wong wedok duwe uzur. Wah, aku kok pengen poso ki ganjarane poso ki jerine didohne saka neraka 70 tahun perjalanan. Tapi kok ya pas uzur, gawe bukaan terning ngene tanggane. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ya Allah yu aku milik karo ganjarane poso nang sasi Rejab tapi ra iso poso. Iki lho yu tak kei bukaan sampean ge buka ya yu. Aku ben oleh ganjarane poso. Alhamdulillah matur nuwun. Tapi luputku ae iki mu aku ya ora poso. Tibane padha ae. Lah iki lak aku nggih bukaan iki lho. Iki lho. Lah terus piye? Ayo diterning ngene ibu anggota dewan. Ketoke tak sawang mlakune kok mlembung. Kira-kira poso, tak sawang mau kepethuk kok lemes. Ayo diterning rono. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ya Allah ibu-ibu kok bener padha nggo rantang enten apa? Ya Allah Bu anggota dewan, kula milik karo ganjarane poso teng sasi Rejab tapi mboten saged poso. Niki jenengan damel buka nggih Bu kersane kula oleh ganjarane poso.
Bu anggota dewan langsung dawuh alhamdulillah matur nuwun tapi sepurone aku ya ora alah bubu mbuh. Waduh hadirin niki ingkang saged kula aturi jane sik pengin akeh sing tak aturne Bu tapi wis bengi. Jane kula arep ngomongne wektu, urip ning donya ki sing paling larang wektu. Iki gak cukup sak jam. Apik ceritane jane. Apik sing arep tak omongne timbang mau. Tapi wis bengi yo. Apik sing arep tak omongne apik iki. Lah tapi wis bengi yo. Piye diterusne? Ora cukup sak jam apik. Apik sing arep tak omongne timbang mau lho tapi wis bengi yo. Apa ngene ae mumpung enek Pak Camat karo anggota dewan kok sok ben ngundang neh ngono ya. Apik. Pun mugi-mugi barokah pengawasan sing rawuh diparingi panjang umur barokah, paringi sehat jasmani rohani, ditembehaken saking pandemi, menawi wonten ingkang sakit barokah pengawasan tinggal saras, sedaya kagungan rezeki jembar halal, rezeki kathah ugi barokah, kagungan putra-putri solih solihah, mugi-mugi sing rawuh hingga saged tindak Mekah Madinah. Mugi-mugi sing rawuh sedaya lamun sedo pinaringan husnal khatimah bi barakatil Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Sedaya kemawon kusun-kusun kanca-kanca panitia, Pak Camat, Bu anggota dewan, Mbah Yevanani estu menawi wonten atur kirang sae ngapunten ingkang kathah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.